Suko Laras asik Seragen bergoyang bersama dengan Suko Laras Kopi Taruh Mas Ulis di tempat penyanyi dinaikkan ke pelaminan ben foto bareng kok sok ben jo goleki fotoku ngendi gel ya sak pupuh penyanyine maju kabeh Mas Ulis arep nyawer nggawa deteketan sakmene yuk nano yuk apa kowe ra kelingan Kacane dipikir no. Ah. Seken sih. Apa? Up, as. Iya, Mbah. Heeh, wis sabar.
Cirolu apa kowe ra kelingan dolane Sukolaras campur sari. CS Audi. CS Audi. Dana Production. Rombongan Sumber Lawang Makmur, monggo Mbah Sutiman, Pak Wandi, Pak Pono, enggal ngajeng mriki tengah panggung. Sumber Lawang Makmur, monggo mana suaranya Sumber Lawang Makmur? Ngare nyebut. Ani nopo. Asik. Hari yang mantap. Jadi kowe. Aduh sedang. Lungguh sila main ngeslot ora krasa modal sewu kepengin dadi sayuta Bel. menang sing pengin dikarepi yen ra menang rezeki ora nyedak Lali janji. Spesial kangge Pak Haji Sugimin. Asik. Badheke tak gendong dawane kasur.
suarane ora gelo anjar kadung dandan kowe ora teko oh Mbah Deki penyanyi negara kabeh iki piye iki lah iya tenang Mel Mel karo my wife hah tua banget Siap, Pak. bibitnya apik aku jan-jane Dik yo oke karo nyanyi to Nini kowe iki Jan-jane kowe ning endi lagamu sajak Yupriani atiku sujono ayo yo sumber lama kula nuwun Mbah kula nuwun Pak Dewani salaman riyen sedang siang dina minggu sing tak tunggu monggo Bu kowe ngajak ada yo lulu hey Bengawan ala Solo riwayatku Matur sukses selalu monggo Mas ayo yo Ayo
Kijing miringe diaturke kagem juragane pom bensin. Pak Parman, Pupung Jemeneng, gitu Mbah Kung. Ayo diaturke sik kijing miring. Mengke terus Mbah Min juragane ayam kangen esemu. Yen mangan ora doyan mangan kalau nih. Pan. Iya. Kan nih, anak sing njaluk lagu lho nih, Buri. Nih. Kae lho nih. Masa aku ayu-ayu ngene. Penggemarmu kae lho ya. Kon iso-iso. Oh, begini. Jenengan Sopo, Mas? Oh, senengane. Lah wong penyanyi kok anak sing arep foto ora gelem iki lho. Foto apa? Kae lho ngersake foto. Aku ngerti kowe iki rencana jahatmu kuwi lah. Yo, diaturke kijing miring Mas Hengki. Pak Parman. Matur suwun. Juragane pon. Matur sembah nuwun Bapak Parman. Beda dhewe, Mas. Aku iki dulur. Nggih Pak Pono nggih. Dulur lawas kok. Pak De, monggo tengah jengan sedaya ya. Mangga, mangga, mangga. Timun sigarane ayo bangun negarane. Mas, kijing miring ayo Mas, kijing miring. Reja enaka, orang bangsa Mas, kijing miring Mas, kijing miring.
Iki MC-ne nanti iki. Iya. Mbak Min, juragane ayam. Laras. Mas Asli pun matur sembah nuwun. Ayo nih, Mbak Min. Jenenge karo bojo kaya ngono angel. Nalikane kowe ninggalke aku brebes milih rasane ana jantungku pengen mangan rasane kaya ora doyan pengen ngombe rasane mandeg ning gulu tangismu uyumu lan esemu rino wengi agawe bingung atiku tak lali-lali malah saya ngalelo tak edane malah katone moto Piringe kantung iki piringe. Pak, cepetan piringe, Pak. Piringe iku kantung piring. Mbah Min nyanyine kon sing suwe tambahi 100.000 spesial kanggo Mbah Min juragane ayam. Terlihat Mbak Epa semangat sekali ya. Epa gelap-gelapan Epa. Ayo Sisi. Yo yo yo. Geri geri geri. Nalikane kowe ninggalke aku brebes milih rasane ana batinku pengen mangan rasane kaya ora doyan pengen ngombe rasane mandeg ning gulu Mbah Min. Bagus omonge jiwa ragaku.
ana batinku pengen mangan rasane kaya ora doyan pengen ngombe rasane mandeg ning ulu Wong bagus kembangin jiwa ragaku gawe bingung rasaning pikirku godhong tela bisa karo kanggo kangen sing tak rasaning jero dada guyumu lan esemu rino wengi agawe bingung atiku bojomu kaya ngono lho tak lali-lali malah saya tak edani malah katone ngotot Lilo janjane aku wis lilo nanging ati iki ora bisa nampa saben lingsir langi mayah pisan meneh Mas Hengki pisan meneh Dek Erik tetep ning kangen esemu ditambahi Mbah Meneh atiku asik spesial juragane ayam Mbah Men kene Mbah ayo Mbah Men di sini aku Mbah Men di sini kok dol tekan tak soli barang Mbah Men iki kok senengane nyambi saya Lagu selanjutnya nalikane kowe ninggalke aku berbes milih rasane ana jantungku pengen mangan rasane kaya ora doyan pengen ngombe rasane mandeg ning gulu wong elek daging jiwa ragaku ayo ben penting gawe bingung rasaning pikirku godhong tela bisa karo kanggo kangen sing tak rasa ning jero dada tangismu guyumu lan esemu rino wengi agawe bingung atiku lali-lali saya malah lelo tak edani sampai basah malah katone moto Mbah Men mugi Selendang Sutra Kuning ayo yo sukong rasa
Monggo Mas Marno. Solo. Monggo Mas Marno. Asik. Sutra kuning tanda mata sing kok wenehake nalika sahan kowe janji ora ngalekake monggo keluarga besar Mas Sulis. Dik Yati rada mrene. Yen eling kowe aku nyanding selendang sutra kuning mung sing tak puji enggal bali Mas Marno. Caping gunung dienggi sak pupuh. Caping gunung. Caping gunung. Spesial kagem Mbah Switar Caping Gunung yo Pak Marno di mana-mana diragil juragan ayam Pak Marno. Pak Marno Demi unger. Masa biru.
khas adat. Mas Bokel. Sak pupuh kelinci ucul Mas. Cukup apa ora? Cukup. Heeh, spesial kagem pepudenku Bapak Marno. Nano. Masukin Mas. Sekarang bisa Nanti direfill lagi. Yo, Pak Marno. Nonanu. Masukin. Lajebu. Kowe ini lah. Lajebu. Terima kasih. Nanti lagi ya habis asar
sak pupuh, sak pupuh. Nggone Pak Marno rantek jare. Monggo Mas. Ngobengi kota. Udah. Sateresi. Ingat bisa. Kepareng katur menggalalaken kelinci ucul tan kantun kagem pemudan kula Bapak Marno. Baji sinten iki? Mas Agus. Oh bagus. Mas. Ika Baji ditenggol lagunipun apa? Oh pamit mulai. Mas Bagus, Mas Amin. Oh Amin. Heeh. Urung ta. Nyanyi. Monggo. Monggo. Wong bagus tenan iki. Nom-nomamu kan biyen ngene iki to, Ge. Gak gede dhuwur gak aku. Ora. Cilik aku. Mengkeret berarti. Heeh. Aku namane cilik ya elek ngono ya ireng ngene iki. Lah iya. Kono kan ganteng. Saniki tambah ganteng dibokil nggih, Pak nggih. Ayo. Heeh. Yo, nunanu. Sedepan di Monggo Mas
Ajak foto. Ajak foto. Foto ora. Lah timbang foto karo Bagus, mending foto karo iki. Ya Gus ya. Hah? Bagus sing ngendang. Lah ayo mending foto karo iki. Foto sik. Mas, foto sik ngono lho. Lah timbang foto karo. Iku dipirsani Ibu Haji nek mboten penak. Nek mboten ngersake lagu napa? Lagunipun apa? Kula niku mboten nyuwun duit. Delok mau apa, Gil? Nyawer alhamdulillah, wedene gak nyawer ora apa-apa, Gil. Rokok ya ditampa lho. Nah, ora kok barang ditampa to. Oke, siap baik. Napa melih Mas Bagus? Mas Bagus napa melih? Lagu-lagu napa melih? Pak Dimin monggo napa lagu dipun napa melih? Sampun apa dereng? Lagune Cah Nom ya iso, Bos Mitono lho, Fokus Rock ya Mawijaya. saged. Lagu luar ya iso ya, Mas. Heeh. Timur barat-baratan iso. Oh, alah. Spesial Mbak Nova. Oh, kayak lagu sing apa iso kae. Ditekke sik ya. Oke. Nona no. Sabtu